Oh alah. Oh, lah sampean ki lek tuku ki ra nganu po, ngrungokke ngono po diwaca sik ngono. Oh alah. Lah kan wingi wis diomongi nek tuku sing jenenge Azrina Piyayi sing padha ki mung bagian ngarepe kene iki lho Mbak Retno. Bagian PT ro bagian mburine motive iso beda-beda. Lah mergo dua sisi ngono no. Lah nek padha kabeh ya tenono karyawane Oli Bija metu kabeh, Mbak. Lah kok milih nganti anu. Ha iya sing tuku Azrina ki ya kudu ngerti ngono sampean kok buaten ngono nesu-nesu. Lah nek jenengan pengen sing padha plek, mbok wis rasa sing motif, sing polos wae. Ha iya Azrina polos. Nah niki kan Azrina sing Piyayi motif. Motifnya memang tidak bisa sama, cuman bagian depan tok. Malah takon gitu. Nah, kok badanku ngopo kok tulang-tuling badanku kok. Nah, ayo ngono kuwi ke Azrina tuh memang kalau yang Piyayi depannya tok motifnya. Nah, iya nek pengen ya mending polos iki bae wis karuane. Nah, burine. Nah, lah yo. Andene yo gelem Piyayine. Ora gak aku ki ndak aku kok. Jenengan polos wae. Ndak komplain neh. Oh, nek apa-apa ki ya diomongke baik-baik ngoten. Nggih. Ki lho Bu, Mbak Retno ora ngrungokke nek tuku jilbab ki. Nggih pun, nggih. Wis Mbak Ret kok kira sapa mau mampir aku sisan. Ya wis ya. Gampang kok.